cewek iki lesi. Boys, le, Surabaya zaman now. Iya, le, selain boys, lingkungane awak dhewe dadi luwih sehat. Mangkane kerja bakti nyapu-nyapu kaya awak dhewe iki penting, le. Iya sih, tapi le kerja bakti cuma wong loro ya kesel, le. Soale ate nyambangi Mbak Mukidi. Loh, emangnya apa Mbak Mukidi, Rek? Kelungu-kelungu, Mbak Mukidi biyen iku kan jalene yo melok pelang, Lek. Terus wingi aku maca nang grup WA It Zaman Now, jale Mbak Mukidi saiki lolo, Lek. Lak saken se, ono pahlawan lolo kok gak ono sing ngeleken. Loh, wala, saken, Rek. Awake dhewe mending melok boyo budal sisan Mas Jafa. Ya apa? Masuk ta? Waalaikumsalam. Arek kids jaman now. Mrene rek mlebu kene. Ya napa Mbak? Kabale? Ya wis ngene iki rek. Jenenge ae wong tuwa. Wis gak akas koyo jaman 10 November pian. Sik Mbak, ayo foto sik Mbak, tak upload no Instagram. Siap ya, Lek. 1 2 Jaman perang bagian apa, Mbak? Aku bagian pemberitahuan. Informan ya, Mbak. Mata-mata. Agen Mukidi 007. Biyen iku pas wong-wong perang, aku ngomong tahu-tahu asin. Oh, alah. Agen bakul tahu. Tapi aku yo melo perang rek, pahlawan macem macem rek, penggaweane kudu tentara top. Oh iya sih, ya wes iki Mbah tak kei oleh-oleh. Uena iki Mbah cocok gawe pahlawan. Opo iki rek, coba tak emplok ayo. Lo aja diemplok langsung Mbah, dibuka iyo se Mbah, bijin Mbah. Ayo foto mana Mbah, tak gawe update status WhatsApp. Siap ya Lek. 1 2 Ancene koki zaman now, kelakuane titik-titik update. Enak ya rek, lapis kuku se. Biasae lek wong lolo iku alas-alasan makme Mbah. Iki lho Mbah, ana sing ngomong sampean lolo. Cobaan iku geser mengisor di serek. Kecelakaan Mbah. Waduh. Iya rek. Wingi ku aku numpak rompi tipe jungkel sampe rasane ono sing gak beres sampe balung tulangku. Astagfirullah, tulang bagian endi Mbah sing gak beles? Iki lho rek, tulang rusukku ilang. Lho ala, malah njaluk lapi lek. Ala Mbah. Sopo ngerti cek payu rek. Nyebut Mbah, nyebut. Santai aja kunang burimu. Oke je. Oke je. Bareng-bareng ae lo, Cek. Oke je. Oke je. Oke je. Oke je. Tolong je, tolong.